Iya. Iya. Yo. Iya. Au. Yo. Yo. Loh, muni ora maju. Urung muni, muni wis muni. Aja kene aja. Iki mau bola apa ta iki kobong kowe ya? Ayo. Sang sik Dot. Halo Bos. Kita untukku ta Bos? Ayo kita menciring Kak. Pokoknya sesek rasane iki. Aduh. Asli nanggap Anda serap leteng. Kepiye? Aku nek ana lighting ngene iki wedi kok untukku ngeflashing ngono. Memantulkan cahaya. Memantulkan cahaya. Yuk salam sik Dot. Yuk. Ayo. Aku apa kowe? Kowe sik. Ya. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ayo. Kowe ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mereka. Tonyo Dolak. Kek, aja bengak-bengak ngono ae lho. Lah iya wis didongake muga-muga sing jawab mlebu surga. Amin. Lah iya, Pak. Ning kene desa ndi, Dot? Kowe ngerti ora? Bu aku diundang ora ngerti kok. Takon bose kayak gendut ya. Bos gendut. Niki desane pundi, Bos? Eh? Hah? Endi, Bu? Pripun? Gowo. Nggawa polengan. Gitu, Bu. Ya, muga-muga masyarakat ini sehat selalu lancar rezekine. Amin. Iya. Pokoknya didonga sing apik-apik. Ya, dongaku masyarakat kene kabeh ora pegatan. Kowe iso ae dion. Gajal sak duwe suwa wis nonton ngene pegatan kabeh rondone. Antili. Pisan tau milu Avada Indonesia ini. Iya aku pisan. Pisan iki gak apa-apa, karang yo ganti-gantian ngono kuwi. Aku mau telepon kareng bos sing gendut ae. Halo. Halo. Good afternoon holiday. Piye? Toilet bus welcome. Lah wes kam. Gue nu melampah ngono aku ngono. Lu melampah dari Iya, itu watt 5 lampu watt aku yang lu ngono. melampah dari Purworejo. Iya, saya kan sudah lama di Jakarta. Iya. Minum saya teh gendul. Hah? Iya. Apa? Teh apa? Teh gendul. Teh gentul. Iya lah. Bangunnya nunggu penter enggak? Iya, saya kan ibu saya mendaud. Hah? Bapak saya ngarit. Nggih tepangaken. Nggih. Kula sinten? Codot nih dari Nggih. Pang dari Kolombian Nggih. iki lah. Ya Allah. Niki Andes. Nggih pun tepang nggih. Tak idioni lagi. Ya, iki lho ana cewek artis sih. Oh, kabeh. Halo, Bos. Sugeng dalu lah. Dalu. Bos lanang dhewe ning kene. Monggo, Bos. Iki sing nyanyi monggo. Bos. Ngono. Oh, aku didongani sik ning jero wong korek bos e. Piye? Semelek kira kaya Mas kira. Jas. Lah kesem kira. Indomaret. Lah kutuk. Ngono. Blek dongane karo nyilem banyu. Aku ki ngombe banyu. Ngono ya. Saiki dinaik tembang. Sik. Ayo Bos, saya kok nggo artis kok. Ayo Bos. Ayo. Tak tertibke sik. Nah, iki donggumun masyarakat ini kok iso muni sempritan. Tangkemmu kok anu. Hah? Iki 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 ana kamera iki. Duduk nah, iki kamera. tak duduk kamera. Bisa ta? Nah, syaratnya untune merongos. Nah, gak merongos gak iso. Ah iya. Aku ngabab tok Des. Gajal. Mas di zoom untune tok, Mas. Ini. Ini kok TV nih. Piye. Syaratnya Merongos. ngabab tok. Pripun Bu apik mboten? Ya, ibuke sing ketak aku ngasih salah kieu ngono iki. Ibuke. Woi pripun? Brongose nyanyi ra apa-apa. Pripun Mas apik Mas? Untune. Halo.
atiku wis lila. Ana bayi wedi kok dilapen. Pripun? Saiki sindene juga Ya, awak dhewe sing joget. ya. Ha ta. Pajune aku wis Mengkis dua. mengkis cuma bareng ngono juk salto-salto meneh to. Oke. Karo ngenteni yang ngebase kono ono meneh. Ayo, yuk bos. Ayo. Mbake bubuk. Aja suwun. Kok ono kipase, Mbak? Aduh, kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Dasa. Ayo. Pacarmu akeh kok. Ayo. Sendi. Mbuh. Sendi lepas sendi. Ajal, kowe nek kata-kata itu sih lah. Ajal, ayo. Yo, Jal. Ngombe es degan ning alun-alun Magelang. Kadung, Lho, kadung sing cedhek wae. sing cedhek kene ndi ya? Ya, Wah kene kon ya, wis terus ayo. Iya. Mangan es degan apa? ngombe mangan. Ayo, es wis, degan. yo. Jiwan tutiku. Ngombe es degan ning alun-alun Magelang. Asik. Heeh. Seger. Lah ya seger. Ya. Ono petek warnane ireng. Lah iya PT akeh warni ireng. Cemani pluk. Oh, petek itu. Kena ya? Ya. Iki kata-katane tenan iki. Ya. Godhong lompong, godhong pring. Aja plompang-plompong ndak untune garing. Ya, kose. Apa kuwi anu dhewe? Aku dhewe. Oh iya. Ya wis sekarang ki awak dhewe nyanyi ya wis. Ya. Saiki gantian atraksi neh, Bos. Yuk. Yuk. Menikmati iki kawer-kawer ki apa to jane? Nganumu kelawar. Kathokku suwek. Kok aneh sithik ta iki? Ora dibencet. Nanti ndak lato-lato. Lato-latonya gondel Jadul gandul. Ya. aja ngono ya. Saiki salto sik des. Oke. Kok ana sing nyawel. Tenang wae ta. Oke. Ki apa to ki? Ih. Lah Aku apa? tak mau cintaku. Dikocok-kocok. Apa dikocok-kocok gitu. Ya. Ya Mas, ayo Mas. Diulapi sik ndak gupak. Ya, ya, ya. Oh. Yo. Oh. Yo. Ya. Oh.
Yo yo yo. Yo yo yo. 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 Ôi. Oh.